Lah bro, Pak Wah, kapak-kapak kena kena ini wong wis lagi pesti, gampangnya lagi nasib iki yang ini Pak Wo. Kalah-kalahana wong aweh. Poong ngono batine iki pan gomplek-emplek ngono iki wong tempo rendeng ngono ki batine iki lah kala-kala diguduk kok ngene geseng kabeh yang kene iki Pak Wo iki Jal. Ya Allah Gusti, melasi temen wong Pak paling poong so kue lengan ngono batine pan gomplek-emplek ngono Kak. Aduh. Apa engko menehi ora ikhlas kayane iki nganti geseng kaya ngene. Apa saking ora pinter nggodhog bro yang ini pan kompleknya tapi ya pelayan Pak Wo. Geseng paha kan nggo jamu Pak Wo cari pahit titik pala keblenya tane anane yang ini Pak Wo. Timbangan ora anu Pak Wo, ora mangan poong kala-kala iki lah wis geseng paha iki Pak Wo, geseng Pak Wo. Ngene Pak Wo. Burayan mangan Pak Wo nek doyan iki pong geseng ini. Aduh ya Allah. Pasti Pak Wo